Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan kaji kita hadis Arba'in Nawawi. Setelah menerangkan tentang Islam dan iman, kemudian kita terangkan masalah ihsan. Kala jasa merajil fahbirni, mongko ngabarana sira ing ihsan anil ihsan saking ihsan. Kala mongko jawab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, anta buddha yen to nyembah sira dhamir anta Allah ing ka'annaka kaya sak temene utawi sira utawi sampean kae mim ngono tadak jenenge aman tulis utawi ya kesawen sampean kae kode utawi ku gak apa kode mim nek iku kode apa khabar kanaka kaya sak temene utawi sira iku tarahu ningali sira ing Allah. Dadi nalikane iku ana lanang rambuté ireng, klambine pauti, gak ana bekase wong lelungan. Terus mlebu nanggone halakoe Nabi. Nabi beserta para sahabat lelungguhan, jagongan, cangkruk. Lah iku ana lanang pakaiane bersih putih, rambutnya ireng, terus mara teka, terus lungguh di ngarepe Nabi, dengkule ditempukno, terus nyekel karo pupune Nabi, terus takon, apa Islam iku? Akhirnya dijawab karo Nabi, apa jawabane? Antasyhada alla ilaha illallah sak teruse. Mari ngono takon mal iman, iman iku apa sih? Antuk mina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi sak teruse. Mari ngono takon tentang ihsan. Ahbirni anil ihsan, se terangno sampean apa sih ihsan iku? Kala anta budallaha ka'annaka tarahu, sampean nyembah nang Allah kaya ningali langsung nang Allah. Fa in lam takun, fa in mongko lamun lam takun ora ana sira iku tarahu ningali sira ing Allah, fa innahu mongko sedene Allah danana sak temene mesti ana iku tandane apa meng kha fa inna sedene Allah iku yaraka ningali sapa wae sira sampeyan nyembana Allah kaya diawasi oleh Allah. Lah lamun sampean gak iso ningali Allah, ngertenono sak temene awakku selalu ningali sira. Kala ngucap sapa rajul fahbirni, ngabarana sira ing ingsun anisa saking kiamat, secak terano tentang kiamat. Kala mongko jawab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kok gak semangat ini sirek padha selawat mal mas'ul ora ana utawi wong kang ditakoni
anha saking sa'a bi a'lama kelawan luwih ngaweruhi minasail saking wong kang takon. Lek sampean takon tentang kiamat sing ditakoni ora luwih ngalim dibanding wong sing takon. Kala ngucap sapa rajul fa'birni ngabarana sira ni ing ingsun an amaratiha saking pira-pira perkarane kiamat. Lek sampean gak ero kapan tekane kiamat sih sampean terangno tanda-tandane, ciri-cirine. Wong cerdas utawa wong gak cerdas, wong sing temen ngaji karo gak temen ngaji, ketara kan? Lah iki ditakono masalah kiamat, kapan kiamat itu lho? Sing ditakoni gak luwih alim dibanding wong sing takon. Kala mongko ngucap sapa rajul fa'birni mongko ngabarana sira ing ingsun an amaratiha saking pira-pira perkarane kiamat. Lek sampean gak harus terangno tanda-tandae ciri-cirine. Kala mongko njawab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam antalida yen to nglairake sapa al-amatu budak wadon reba taha ing jragane. Nek wis ana budak nglairno jragane wa antara lan yen ta ningali sira al-khufaa ing wong kang apes al-urata muda al-alata al-alatara ri'a asai kang miskin alata miskin ri'a asai angon wedhus angon ri'a iku angon kulukum ro'in tunggal iku lho ri'a asai angon wedhus ya tatawaluna dawa-dawan asal katae tawil maksudnya dukur-dukuran fil bunyani ing dalem bangunan. Dadi nalikane Nabi ditakoni, "Sik kapan sih dina kiamat iku?" Dijawab karo Nabi, "Lho, sing ditakoni ora luwih alim dibanding wong sing takon." Lek sampean gak ero tanda-tandane kiamat, sik kabarno tentang tanda-tandai. Akhirnya Nabi nerangno tanda-tandane anake kiamat. Antalidal amatu rabbataha lek wis ana budak nglairno tuwane nglairno jeragane dadi ibuke dadi budake anake. Saiki wis kejadian apa durung? Nek wis terjadi ya wis cedhek kiamat. Dadi nek ana ibuke dadi gedhi bali anake. Iku tandane kiamat. Terus
Wa antara khufa aurata alata ri'a isai yatatawaluna fil bunyan. Ditenana ya nek wis ana wong sing melarat klambine rawak-rawek muda melarat angon wedhus tapi mari ngono yatatawaluna fil bunyan dukur-dukuran bangunan. Saiki wis apa durung? Akeh saiki bangunan dukur-dukuran padahal asale melarat iki. Angon wedhus. Sementolaka nuli buyar lunga sapa rajul pala bistu mongko meneng ingsun malian sesaat. Summa qalani dawuh sapa Nabi ya Umar, he Umar, atadri ana ta weruh sira manisail sapa sing takon iku mau. Kultu jawab sapa ingsun sapa? Umar. Allah utai awa rasuluh lan utusane Allah iku alamu kang luwih ngawerwi. Mar kenal lah sampean karo wong sing takon iku mau. Oke jawabe Umar wong gak ngerti. Allah wa rasuluh a'lam. Ya Allah rasul ingkang langkung semerap. Sinten niku wau? Kudu jaisun Allah rasulu a'lam kala. Jawab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu mongko sedene rajul iku Jibril atakum teka sapa Jibril ing sira kabeh ya alimukum mulangi sapa Jibril ing sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh. Dadi dialog iku menjadi pelajaran. Ya padha karo sampean apa ngadakno drama. Sampean ngomong-ngomongan tapi menjadi pelajaran. Mari eling lamada-mada. Apa lamada-mada? Gak apa-apa. Tadi omongan bahasa Arab tapi versi Jawa. Lamada-mada gak apa-apa. Jadi dialog dua orang tapi memberikan pelajaran. Ya padha karo sampean delok drama, ndek kono sampean isa memetik pelajaran. Dialog dua orang. Biasanya nek cara saiki kan ono podcast, apa podcast ya? Dialog strategis. Jadi omong-omongan tapi pelajaran bagi kita. Jadi misalnya seorang ahli wis profesional terus ditakoni bagaimana tip-tip menghadapi ekonomi yang semakin sulit. Oke, ekonomi bisa mengambil pelajaran. Jadi ngene iku. Lah iki sing tekaman ternyata Jibril. Mulane dialog itu bisa menjadi pelajaran bagi yang lain. Ya padha karo sampean delok film, delok drama, delok YouTube, delok TikTok, Instagram, apa meneh? Facebook, Twitter, X, Melulu. Wah, biasa iki. Melulu.
Sampai di sini ada pelajaran pertanyaan? Ma? Sing disirek kalimat sing jangkep ngono rek nek sak kata ngono gak jelas. Minasail, sail iku wong sing takon. Bahasa Indonesia dadi soal. Taro ningali sira. Wa antara lan yen to ningali sira. Khufata urata alata. Khufata iku pakaiane compang-camping. Uroa. Birni apa? Mongko ngabarno sira ing ingsun fi'il amr. Lam takun ora ana sira. Yaroka. Asal kata ro'a apa ro'a? Ningali yaroka ningali sira. Taro ningali sira ing ka'annaka tarahu kaya-kaya ningali sira ing awa ibadah kaya-kaya ndelok langsung nang Allah. Minasail ya Allah mari sewisan Minas apa manis? Manis. Minas ta. Tak totok borok Anda. Minasail saking wong kang takon. Oh yang atas. Manis. Ayo padha ae sih. Falabistu meneng ingsun malian sejenak tu'allimukum mulangi sapa rajul kum ing sira kabeh fa innahum apa rek mongko sak temene hum oke lamun ora ana sira kana ana takun dhamir anta ya gak sakmono kalimat ya